Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Netizen alhamdulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad matur pun subscribe. Netizen kali ini Mas Taib membahas masalah yaitu tengere sampean mulai wis insyaallah disenengi Allah nggih, ape dike hidayah. Bahkan kadang kala wis dike hidayah. Tengere terutama niku mulai seneng ngaji nggih. Ya nek nang nyetel YouTube, nang kiai lewat nggih mulai seneng nggih. Masyaallah Pak Yai lewat ayem ngoten nggih. Masyaallah nang YouTube yo ndelok yai-yai, ndelok perjuangan Islam para sahabat-sahabat biyen cerita-ceritane. Ngoten niku tandane sampean mulai entuk hidayah insyaallah. Mulai seneng ambek kewan-kewan, gak tau mloro kewan nggih. Wis mulai seneng mbek cah cilik-cilik, gelek dikeki dhuwit nggih. Mbuh 5.000, mbuh 2.000 insyaallah. Mun niku tondo-tonde kula njenengan sedaya mulai ati empuk nggih. Termasuk mulai niku gampang nangis nggih, gampang nangis. Eneng wong entuk penderitaan apa niku malah ngrasa nggih, malah sedih, malah nangis nggih. Ya ora nangis minimal sedih lho nggih, nek nangis kelas berat. Minimal sedih, ora tau nyukura wong entuk kala. Niki tondo-tondo njenengan insyaallah kalih Allah niki disenengi. Dikek ati sing urip nggih. Rola Al-Qur'an yo seneng. Nek surung rasa maca yo piye sithik maca golek guru kadang kala nggih. Kadang kala nek wis iso maca yo malah semangat ngoten nggih. Mulai seneng wong tuwek, bapak ibuke nggih mulai basa. Riyen ora basa saiki basa perkara wis mulai pengin disenengi Allah nggih. Nah, insyaallah ngoten niku tanda-tanda tiyang sang asal hidayah saking Allah. Nek mergawe wis mulai hati-hati, keamuan. Insyaallah salat wis komplit netizen. Bolak-balik Mas ngomong ngeten iki nggih termasuk penyemangat ibadah nggih. Mas semendak oleh mboten kiai, mboten mondok nggih. Nek kiai niku Pak Yai Abroni niku guru kula. Lah nek jenengan tangket kula, tak tangket Pak Yai Toha. Kula cekap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.